hartanya keren ya, tapi yang namanya kaya adalah jiwanya memang merasa kaya. Lah meskipun duitnya akeh, nek pun isih rakus wae, yo aja arep-arep. Wong kuwi ngrasa sugih, mesti ngrasa fakir terus. Mulane cara dawuh Sayyid Abdul bin Alami Al-Haddad, beliau ngendikano fil khirsi alal mal halakuddin. Wong kuwi nek ngungseng tenanan, ambisi tenanan, pengen duweni duit, sithik-sithik duit, maka yang akan rusak, yang akan binasa adalah agamanya. Karena dia senantiasa merasakan apa? Fakir. Jadi Rasulullah ternyata membuat standar yang tidak disangka-sangka oleh para sahabat. Bayangkan wong kuwi sugih ya iku duwite akeh. Tapi Rasulullah membuat standar yang namanya kekayaan adalah jiwanya seseorang itu merasa kaya. Tek wae sithik ya tetep ngrasa sugih, tek wae akeh ya tetep ngrasa apa? Sugih. Jadi Rasulullah kadang membuat standar yang tidak terbayang oleh pikirannya para sahabat. Di antaranya lagi yang pernah dijelaskan oleh Rasulullah ketika Rasulullah menjelaskan tentang siapakah orang yang kuat. Siapakah orang yang kuat? Para sahabat memberikan penjelasan orang yang kuat ya ketika nek gelut menang. Standar ini kan wajar. Umpama sampai tak takoi yang namanya orang kuat itu siapa? Jawabannya ya nek gelut menang, nek tukaran menang. Itu berarti wong kuat. Tapi Rasulullah ternyata menggunakan standar yang namanya orang kuat itu ketika dia mau marah dan bisa untuk marah, tapi beliau ternyata menahan amarahnya. Jadi sampai pengen ngamuk, umpama ngamuk itu iso ya wani, tapi ternyata sampai menahan hawa nafsunya sehingga tidak marah. Itulah orang yang kuat. Sama seperti ini ya. Coro versine Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, wong sing untuk musibah hakikotan secara hakiki itu adalah orang yang dibinasakan oleh dosanya, dan orang yang seperti itulah orang yang layak untuk ditakziahi. Iku cara versi beliau. Orang kok sing kelangan bojo, kelangan anak, kelangan wong tua boten. Tapi yang layak untuk ditakziahi adalah orang yang mendapatkan musibah. Karena memang zaman dulu ulama-ulama itu seperti itu, ulamanya mbok wong awame. Jadi ulama itu kalau ketinggalan sesuatu yang berkaitan dengan dunia itu santai. Tapi ketika ketinggalan dalam urusan-urusan agama, maka beliau sangat susah. Mulane ning gone kalangane para ulama iku ana istilah musibatuddin a'dhamu min musibatid dunya. Musibah itu kok sampai menimpa pada agama kita itu lebih besar dibanding musibah yang berkaitan dengan dunia kita. Yang pernah diceritakan oleh para ulama diantaranya adalah seorang imam besar, seorang ulama yang pada saat itu ketinggalan jamaah sholat. Orang kok sengaja ora jamaah mboten. Nek kita kampanye sengaja ora jamaah gayane gak krungu. Ana wae adzan malah enak turu kok ya. Ada seorang ulama itu orang yang nglakoni jamaah gara-gara ketinggalan. Lah saking susah ulama itu sampai ditakziahi oleh teman-temannya. Lah pernah suatu ketika ulama itu ternyata ketinggalan jamaah, masyarakat sekitar itu sama sekali nggak peka. Sampai muridnya itu dipanggil. Kenapa sampai ora takziah nggonanku? Wah, aku lagi untuk musibah. Malah balik takon, jenengan angsal musibah nopo? Kula kok mboten piron. Iki jare murid belabak ya iki. Aku ketinggalan jamaah. Nek ana wong kelangan anake ninggal wae sampeyan takziahi. Aku ketinggalan jamaah, iku rasane luwih berat daripada ketinggalan apa? Ditinggal anakku. Jadi cara ulama kuwi musibatuddin a'dhamu min musibatid dunya. Musibah sing nabrak ning gone agama kita, sing nyerang ning gone agama kita itu lebih besar daripada musibah yang berkaitan dengan apa?
dunia. Mulane cara versine Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, nek ana wong kok sampai dibinasakan oleh dosanya, dibinasakan oleh syahwatnya, hakikatnya orang tersebutlah yang mendapatkan musibah yang layak untuk apa? Ditakziahi. Kemudian kita diajak berpikir, dzabat ma'akiluhu wa syahawatuhu mala'a bil mirhat. Sampeyan bar saake-ake iku pada akhire kotorane kan mlebu WC. Sampai nyenengno WC. Lha WC kok sampean senengno. Nek cara Kanjeng Nabi mboten ngoten. Harta yang kita sedekahkan, yang kita manfaatkan, harta itulah yang sebenarnya bermanfaat bagi kita. Bukan yang kita konsumsi. Karena harta itu ketika kita konsumsi, pada akhirnya jadi kotoran. Sing menikmati WC ini. Engko nek pas ketepane nggone sapi tenge ana lelene sing menikmati apa? Lelene. Dadi sampean kuwi marekno apa? Lele. Lha ya duit sampean goleki sampe kaya ngono, pada akhire sing wareg, sing manfaatno tenanan ternyata lele. Mulai cara Kanjeng Nabi, harta yang benar-benar kita manfaatkan adalah harta yang kita sedekahkan, yang kita infakkan. Itu yang bisa kita manfaatkan. As-Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad ngendikakno, wong kuwi nek bener-bener cerdas, nggih. Nek cerdas, mbok sampeyan iki masuk kategori iki atau ora. Orang itu kalau memang benar-benar cerdas, di antara yang disampaikan oleh Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad adalah dunia itu laksana sebuah rumah yang di situ banyak pengintai yang berpotensi nyolong bondone kita. Lah wong kuwi nek duweni bondo, nek bener-bener cerdas supaya ora tik maling, supaya ora tik gosok, harta itu ditaruh di depannya. Jangan sampai ditaruh di belakangnya. Karena nanti kalau ditaruh di belakangnya, potensinya adalah diambil oleh pencuri, tukang gosok, begal dan seterusnya. Tapi kalau orang yang cerdas, benar-benar cerdas, menaruh hartanya itu di depannya. Gambaran ini disampaikan oleh Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad itu untuk menggambarkan dunia ini. Dunia ini itu laksana seperti rumah yang banyak sesuatu sing nyolong, mulai sangka setan, nafsune sampean dan seterusnya. Lah sampean kalau pengen melakukan amal baik, entah melalui harta atau yang lainnya, piye carane harta ini sesegera mungkin ditaruh di depannya. Yakni dalam artian segera mungkin untuk ditasarufkan. Dan ini senada dengan dawuh Kanjeng Nabi, sampean nek pengen memanfaatkan hartane sampean tenanan, yaiku sampean sedekahno, karena hakikatnya yang kita manfaatkan adalah itu. Nek sing kita simpen itu pada akhirnya jatah ahli waris. Sampean nyimpen ning bank 10 juta, ora tahu sampean jupuk. Sampean ninggal. Harta 10 juta itu mboten gadai sampean, tapi gadai ahli waris. Sesuatu yang kita konsumsi pun demikian, pada akhirnya ya rusak, jadi kotoran, terus sampean buak meneh. Sampean buak ning gone WC, pas ketepan ning gone sapi tenge ana lelene, ya wis sing lemu apa? Lelene. Sampean ya pancet ngene iki mawon nggih. Dadi iki sing pertama adalah dapat ma'akilu wa syahawatuhu mala'a bil mirhat. Nggih, mulane pikiranku kok aja weteng tok. Nggih, pikiranku apa? Aja weteng tok. Sithik-sithik weteng kok piye nek kelaparan. Susah men. Kelaparan ya wis yo ngelah ya wis ya. Dadi pikirane monggo aja apa? Aja weteng. Mulane di antara manfaatnya poso sebagaimana yang hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Ghazali dengan kitab Ihya niku wonten sing bagian kitab Shaum niku wonten Imam Ghazali meriwayatkan hadis asyamu nisfu sabri. Poso kuwi separuh dari kesabaran. Nggih. Dadi poso niku separuh dari kesabaran. Kenapa bisa demikian? Satu nggih. Karena puasa itu adalah menahan piye carane sampean gen ora mangan akeh-akeh, gen ora ngombe akeh-akeh. Engko nek sampean ora mangan akeh, ora ngombe akeh, nafsune sampean dadi lemes. Mulanya dengan sampean melaksanakan puasa, itu otomatis melatih kesabaran sampean. Lah kalau dikatakan puasa itu adalah separuh dari kesabaran,
Lah separuh lagi yang mana? Yaitu urusan kemaluan sampean. Iku perlu dijogo tenanan, rawan kuwi. Nggih, dadi yang pertama urusan weteng, sing kedua yaiku urusan apa? Kemaluan. Wis dadi sampean iku poso, di antara manfaate poso iku siji, sampean dilatih sabar. Sing kedua sampean poso iku dilatih syukur. Nggih. Kenapa dilatih syukur? Karena sampean ketika puasa mulai pagi sampai maghrib itu pada akhirnya merasa nikmat, bener-bener ngerasa nikmat, cukup teh ombeni banyu putih. Ternyata nikmatnya dunia pada saat itu yang ngombe apa? Banyu putih. Ya sih, jadi ini sebenarnya kalian Ibnu Athaillah Sakandari dapat ma'akilu wa syahawatuhu mala'abial mirhad. Sing selanjutnya wa ardo biya zaujatahu. Kadang kita itu melakukan sesuatu apalagi yang berkaitan dengan daran ataupun yang lainnya, itu kadang nyenengno bojo tok. Oke. Kadang kita mergawe mulai esok sampai sore, aku ora nyindir sapa-sapa, aja tersinggung. Aku mek pengen nerangno apa sing didhawuhno ulama. Oke. Nek tersinggung alhamdulillah berarti penyakitan. Sesuk waras wae. Lha iya. Di antara yang disampaikan oleh Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad, ora pantes sampean ku ngaku makhluk, sedangkan sampean ku nyenengno padha makhluke tapi ora tau nyenengno pangeran. Iki dawuh Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad, ora dawuh Gus Ropik. Nggih, aku mau nyampe notok. Soalnya sampean ora tau ketemu Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Ora pantes kita ngaku makhluk. Yang namanya makhluk itu berarti orang yang diciptakan, sesuatu yang diciptakan. Berarti orang yang nyiptakno, rupanya Allah Subhanahu wa taala. Tapi tiap gerak-gerik kita, bahkan aktivitas kita, semuanya itu tujuannya nyenengno makhluk, orang nyenengno pangeran. Kerja metenteng mulai esuk sampai sore. Kon maghrib ngantuk jarene. Iku berarti perilaku sampean nyenengno bojone sampean, nyenengno anake sampean. Tapi orang nyenengno Allah Subhanahu wa ta'ala, ngono kok ngaku makhluk. Tapi piye meneh mun pancen jatahe makhluk ngono ya. Dadi sampeyan ora pantes ngaku makhluke pangeran. Nek sampeyan bener-bener ngaku makhluke pangeran, kawulane pangeran, mestine target utama kita adalah nyenengno Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah, dalam rangka nyenengno Allah Subhanahu wa ta'ala, iku Kanjeng Nabi sudah memberikan panduan kita. Semisal satu contoh gini nggih. Di antara hadis wonten pengendikan la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Dadi ora ana taat iku hukume wajib ning gone makhluk. Sampeyan ora wajib taat ning gone makhluk. Kalau itu bertentangan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan taat ning gone makhluk, tapi malah sampeyan maksiat ning gone pangeran. Itu namanya bukan taat, nambahi maksiat. Memang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu memberikan beberapa panduan di mana kita itu bersosial sesama makhluk, tapi dicatat sebagai amal taat. Contoh diantaranya, kita bekti ning gone wong tuwa, nyenengno wong tuwa, iku yo atas nama perintah pangeran. Umpama pangeran ora perintah, kita nggak ada kewajiban bekti ning gone wong tuwa. Berarti kita bekti ning gone wong tuwa iku hakikate nyenengno pangeran, ora kok nyenengno apa? Makhluk. Terbukti apa? Salah satu contohnya umpama nggih. Sampeyan diperintahno wong tuane sampeyan nglakoni maksiat. Sampeyan diperintahno wong tuane sampeyan kudu nglakoni maksiat. Cung ngono cung, nyolong. Dalam hal ini ternyata kita tidak diwajibkan taat kepada apa? Orang tua. Kenapa? Karena melanggar aturannya Allah Subhanahu wa taala yang namanya nyolong itu apa? Maksiat. Sehingga taat kita kepada makhluk, kita berusaha nyenengno ning gone makhluk iku mesti ana batese. Biasanya ulama memberikan batas selama tidak melanggar aturan syariat. Ketika sudah melanggar aturan syariat, maka jangan sekali-kali sampean mencoba nyenengno makhluk. Contoh meneh di antarane nggih. Sampean nyenengno bojone sampean apa meneh ki ape bodo THR durung metu wasalam iki ya.
ndang ya sing ditanggungan DR ndang tok ro iki ya. Sampeyan nyenengno bojone sampeyan mboten napa-napa. Atas nama karena memang agama kita sangat menyarankan sampeyan apik tak karo tangga monggo, apik karo wong tua monggo, apik karo anak monggo. Tapi sampeyan juga harus memperhatikan bojone sampeyan. Dadi kita nyenengno bojo iku yo atas nama napa? Perintah pangeran. Di antarane meneh satu contoh nggih. Sampeyan nyenengno anake sampeyan iku ya minangka sampeyan nuruti Kanjeng Nabi. Nek nuruti Kanjeng Nabi hakikate sampeyan nuruti pangeran. Nggih. Dadi aja sampe target kita itu hanya nyenengno makhluk tapi ora punya cita-cita nyenengno apa? Pangeran. Lah meskipun cara kita nyenengno pangeran iku macam-macam. Kadang ya langsung ning gone pangeran rupane salat, kadang ya dengan lewat sesama, nggih. Wis pokoke targete aja nyenengno makhluk tok, tapi ora tau nyenengno apa? Pangeran nggih. Fa awwalul maqamati mongko utawi kawitane pira-pira makom. At-taubatu iku taubat wala yuqbalu lan ora ditampa apa ma perkara badha kang tetep ing dalem sause taubat illa biya kejaba kelawan taubat. Misalul abdi utawi perumpamaane kawula. Misalul abdi utawi perumpamaane kawula idza fa'ala. Iku ing dalem nalikane nglakoni sapa kawula. Al maksiata ing maksiat. Sampean-sampean nek nglakoni maksiat itu diumpamakan, digambarkan kal idri kaya dene kendil. Kal idri kaya dening kendil al jadi di kang anyar. Yuqadu kang den urupake. Yuqadu kang den urupake tahtaha ing dalem ngisore kendil. Annaru apa geni saatan ing dalem sesaat fatas wadu mongko dadi ireng kono apa kendil. Fatas wadu mongko dadi ireng kono apa kendil nggih. Dadi gambaran wong nglakoni maksiat iku kaya dene kendil anyar. Kendil anyar iku wis resik. Bareng ngisore sampean urupi apa? Geni akhire rada ireng. Lah ketika ana werna ireng, langkah kita itu apa? Soalnya ngene iki, kita iku mesti entuk jatah maksiat. Ya, wis mestilah. Sak keren-kerene wong tetep entuk jatah maksiat. Dr. Ali Jum'ah nggih, mufti Mesir niku nate ngendikake setiap orang itu dapat jatah maksiat illa manistofahumullah subhanahu wa ta'ala birrisalah, kecuali orang-orang yang dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebagai seorang nabi. Jadi nek nabi kuwi ora mungkin nglakoni maksiat. Nek koyok kita itu mesti nglakoni maksiat. Wong malah kadang direncanakan nglakoni maksiat. Langsung repot kan iki kan. Direncanakan barang iki kan. Lah iku gambarane koyok dening kendil resik bar kuwi terus sampean urupi geni ning gone apa? Ngisore. Akhire ana warna ireng. Lah warna ireng ini nanti kita apakan? Fa'in badarta, wes iki. Fa'in badarta mongko lamun cepet-cepetan sapa sira ila ghusliha marang ngresiki utawa nyuci kendil. Yo in ghasalat mongko dadi resik kono apa kendil min dalika sawati saking mengkono-mengkono ireng. Dadi nek sampean cuci sesegera mungkin otomatis kendil kuwi dadi apa? Resik. Yakni ngresiki ning kene iku gambaran sampeyan tobat. Nggih. La wa in tarakta lan lamun ninggalake sapa sira, ngenjarake sapa sira ha ing kendil. Wa tobahta lan masak sapa sira fiha ing dalem kendil. Jeglek. Watobah talan masak sapa sira biya ing dalem kendil. Iku ana sing ngecep tapi ya.
Cabut. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tabahta lan masak sapa sira fiha ing dalem kendil. Marwatan kelawan saambalan badha marwatin ing dalem sawise ambalan kang liya. Sabata mongko tetep apa asawatu apa ireng fiha ing dalem kendil. Tapi kena kendile ora tau sampeyan resiki langsung sampeyan gawe masak ya akhirnya tambah ireng. Hatta tang kasira sehingga pecah menapa kendil. Wala yufidu lan ora maidai apa gosluha baso kendil sayan kelawan babar blas. Sayan kelawan babar blas. Fatau batu mongko utai taubat. Iya ya taubat iku allati perkara tausilu kang basuh apa allati sawadal qalbi ing irenge ati. Soale atine sampean ku asline ya putih. Ora kok ati-ati organ boten nggih. Ati sing kaitane karo tigawe niat dan seterusnya ya. Iku asline putih resik no. Kena Allah kena apa akhirnya dadi ireng. Fata beruzu mongko dadi ketok apa ala amalu apa pira-pira ngamal. Fata beruzu mongko dadi ketok apa ala amalu apa pira-pira ngamal. Wa alaiha lan iku ing atase ngamal raihatul qabuli utawi gondo den trima. Raihatul qabuli utawi gondo den trima. Fatul mongko golek sapa sira nyuwun sapa sira minallahi saking Allah taala at-taubata ing taubat daiman ing dalem selawase nggih. Dadi sampeyan tobat ora usah pegelen. Sampeyan ngerti wong lara. Wong kuwi asline sehat, lara. Lara iku gambaran dosa. Maksudnya gambaran dosa umpama sampeyan lara iku kan akhirnya golek obat. Sampeyan sebagai pelaku dosa iku piye carane sampeyan membayangkan kaya wong lara golek obat. Lah obate wong maksiat yo nglakoni apa? Tobat. Lah yo wong lara pengen waras, mosok wong maksiat ora pengen apa? Waras. Fa in dhafirta mongko lamun merkoleh sapa sira biya kelawan taubat. Faqat toba mongko teman-teman bagus waktuka apa wektune sira. Nek sampean ternyata tek wae pangeran iso tobat, maka waktu yang sampean gunakan adalah waktu yang terbaik. Kenapa dikatakan demikian? Li'annaha krana setune taubat iku mauhibatun peparing minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Karena taubat itu adalah pemberian murni dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampeyan usaha tenanan iku ora ono jaminan tobatnya sampeyan ditampa nggih. Tapi murni anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya dohum nyeleake sinten Allah ing taubat haitsu sa'a. Haitsu ing dalem endine panggonan sa'a ngersakake sinten Allah min ibadi saking pira-pira kawulane Allah. Min ibadi saking pira-pira kawulane Allah. Pangeran punya hak memberikan tobat tersebut kepada siapapun dari hambanya. Mulane sampean ora usah nutupi wong, menutup jalannya seseorang untuk melakukan tobat. Engko tak ceritani pirang-pirang kasusnya wong biasa, ketoke di masyarakat gak dipandang wong, tapi ternyata awal ini pangeran. Mulane kula eling dawuhe As-Sayyid Zainal Abidin. Beliau ngendikakno sampean aja sampai ngeremeh amal soleh meskipun cilik. Karena kita tidak tahu Allah Subhanahu wa ta'ala itu memberikan ridhonya pada saat kapan. Jadi semisal satu contoh sampean ngamal soleh cuilik lah, corote pandang masyarakat ya remeh. Liyane sedekah iku 1.000 sampean 2.000 rupiah. Iku cara pandangane masyarakat tetap empreh. Nggih. Remeh lah nggih. Tapi ojo sampean remeh nggih. Kenapa? Karena kita tidak tahu Allah Subhanahu wa ta'ala itu meletakkan ridhonya kapan. Satu contoh di sini ya. Waqad yadfaru lan terkadang merkoleh
biha kelawan taubat sapa al abdu kawula al musaqqaqul aqabi sapa al abdu kawula al musaqqaqul aqabi kang pecah-pecah kemirene duna sayyidihi ora sayyite budak. Jadi budake untuk kesempatan tobat ternyata majikane orang. Nggih, ternyata majikane orang. Satu contoh ngene iki. Ini cerita fakta karena yang menceritakan adalah seorang ulama waliyun min auliyaillah. Jadi ada seorang majikan itu pada saat itu tuku budak wedok. Tuku budak wedok dari luar Arab, tapi wajahnya mencorong, wajahnya mencorong, wedok sisan, wedok. Lah majikan yang baru membeli seorang budak ini kaget, roto-roto budak ini ora iso ngopeni awake, sehingga coro wajah tetap kusam, ora iso glowing lah, coro bahasane wong saiki apa, ora iso glowing. Tapi majikan itu kaget, wono budak kok wajahnya kok resike koyo ngene. Lah pada suatu malam majikan ini tidur dengan budaknya. Seorang amat nggih, budaknya. Bareng majikan iki melek gerayang-gerayang, budake ora ono ning nggone sisae. Akhirnya tak goleki gak ketemu. Sampai cara wong Jawa ya miso-miso sampai. Nek cara Arab kan sarun. Wong wedok koyo elek koyo ngene, wong wedok apa? Elek koyo ngene. Dadi ku cara Jawa wis miso-miso lah. Sampai pada akhirnya majikan itu menemukan budak wedok itu. Ternyata budak tersebut sedang melakukan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada saat dicari-cari ternyata budak itu sedang melakukan sujud. Lah di antara doanya wanita itu simpel dongane itu. Bihubbi kali ighfirli. Berkat senenge jenengan ya Allah dumateng kula, tolong jenengan sepura kula. Ngono tok. Pancen wong wedok nek wali kaya ngono. Dadi ora akeh. Bihubbi kali ighfirli. Barokah senenge jenengan dumateng kula, tulung jenengan sepura kula. Iku diulang-ulang ngono tok. Sampai majikan ini mendengar. Sampai majikan ini mendengar. Setelah majikan ini mendengar, kemudian menegur budaknya itu. Sampean donga aja ngono. Sampean donga ganti. Bihubbilaka. Berkat senengku ning gone jenengan ya Allah. Aja kok bihubbikali. Tapi bihubbilaka. Ternyata majikan malah diklirokno. Dongamu iku malah keliru. Sing bener iku dongaku. Barokah pangeran seneng ning nggonanku, akhirnya dulu yang awal mulanya saya itu syirik, kafir, akhirnya menjadi Islam. Yang awal mulanya itu kalau saya mau bangun tidur ngelakoni tahajud itu abot, akhirnya saya jadi ringan. Semuanya itu berkat senenge Allah, cintane Allah ning nggonanku. Ora kok goro-goro aku seneng ning nggone apa? Pangeran. Karena memiliki jawaban yang seperti itu, akhirnya majikan itu memerdekakan budak. Ya wis saiki sampean merdeka. Jadi seorang budak ternyata mempunyai kesempatan tobat, sedangkan majikannya tidak. Nah itu yang gambaran di sini, nggih. Jadi kadang seorang budak sing sikile rusak kabeh, nek cara bahasane kita ya sikile kasar kabeh, mendapatkan kesempatan tobat yang diterima, sedangkan majikannya tidak mendapatkan kesempatan tobat yang diterima. Jadi tidak ada jaminan majikan luwih terhormat daripada hambanya. Eleng-eleng nggih. Iki standare pangeran. Nek standare wong biasa tetep majikan luwih terhormat daripada apa? Hambane. Lha wong kok dadi kongkon-kongkonan wong lho ya. Sampe iki sing pertama. Waqat tadharu lan terkadang merkole biya kelawan taubat sapa almar'atu sapa wong wadon duna zaujiha ora kok bojone wong wadon. Dadi kadang wong wedok kuwi luwih terhormat daripada sing lanang. Eling-eling nggih. Dadi sampean ora usah kok sok yes, sok otoriter, ora usah.
Iki tak ceritani sithik kaitane wong wedok ternyata luwih apik daripada wong lanang. Jadi Al Imam Al Qalyubi, nggih. Imam Al Qalyubi niku nate nerangake. Ana wong wedok iku zikirane cuma siji. Tiap hari zikirane iku mesti bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim ngono terus. Sampai bojone, yakni sing lanang, iku sumpek. Krungu kata-kata bismillahirrahmanirrahim itu sumpah. Kadang ana wong lanang kan model ngene iku. Sing wedok zikiran tenanan lha apa kaya nyanyi kan. Malah diarani nyanyi. Wong zikir kok diarani apa? Nyanyi nggih. Lah, sing lanang iku pengen ngapokno sing wedok. Piye carane bojoku iku leren maca bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya diagendakan. Sing lanang kuwi titip duit ning gone sing wedok. Ngomongi karo sing wedok, aku ape lunga adoh. Tapi tujuannya mboten lunga adoh. Tujuane engko nek pas sing wedok kuwi ora ngerti, duit kuwi ape tak jupukne. Jadi cara gampangnya tak colong diam-diam. Tapi izinnya karo sing wedok, aku ape lunga adoh, duitku iki tak titipno sampean. Lah wong biyen nek nyimpen duit itu ning gone ngisor kasur. Wong wedok ya apa? Nyimpen duit itu ning gone ngisor kasur. Lah ketika wong wedok kuwi ora ning gone kamar, sing lanang diam-diam mlebu kamar. Duit itu cukup. Cukup sing lanang. Gayane wis ra ketok neh. Gayane wong lanang kan ora ketok neh gayane. Terus bareng kuwi selang beberapa hari mulai. Sing lanang mulai takok ning gone sing wedok. Duitku sing tak titipno sampean ning ndi saiki? Ya. Spontan wong wedok kuwi ngerogoh ngisor kasur karo maca bismillahirrahmanirrahim. Ternyata ana duite. Dadi ora ana jaminan wong lanang kuwi luwih utama daripada sing wedok. Jajal kok. Engko nek pancen kok bojomu iso, berarti bojomu wali. Nek ora iso, berarti padha gak waline lho. Iku tek rogoh ternyata akhirnya apa? Ono duitnya tenanan. Padahal duit itu jelas-jelas tek cukup sing lanang. Setelah kejadian iku akhirnya sing lanang tobat. Dadi bojo sing wedok angger maca bismillahirrahmanirrahim tenjarno mawon. Padahal sadurunge sumpeke ra kaprah. Tapi setelah kejadian itu akhirnya sing lanang tobat. Nggih, dadi ora ana jaminan wong lanang kuwi luwih terhormat daripada wong wedok ning gone ngersane Allah Subhanahu wa taala. Tapi kadang pancen ana wong lanang kuwi dadi wali bi barakati zaujatiha. Bi barakati zaujati. Berkah bojo wedoke. Sampeyan nek pengen dadi wali cepet, bojomu kon cerewet, kon nyeneni sampean terus. Tapi sampean anteng wae. Cepet ya dadi wali. Malah tukaran. Contoh di antaranya, kalau Sayyidina Umar itu sudah familiar, dohir gitu ya. Kalau Sayyidina Umar sudah jelas tuh. Wonten Al Imam Asy'arani. Al Imam Asy'arani kuwi wali besar. Waliyun min auliyaillah. Muridnya pirang-pirang. Tapi tiap kali angger mulai omah, iku angger tekan ngarep omah mesti keseneni bojone. Dan sama sekali Imam Asy'arani mboten bantah. Tek omeli bojone kok ana apa lho, tetep anteng mawon. Belas ora jawab. Sampai sing ora trima iku murid-muride. Ya, muhibin-muhibine lho ya. Sing paling ora trima. Sampai ada salah satu murid Imam Asy'arani takon ning gone beliau, jenengan tek dukani garwane jenengan kados ngoten kok jenengan mboten apa? Mboten bales. Jawabe Imam Asy'arani, "Adzulmu minni." Kendoliman itu adalah dari saya, bukan dari istri saya. Jadi nek bojoku kok ngamuk aku, berarti itu bukan kesalahan bojoku, tapi kesalahanku dewi. Jadi gambaran bojo kok ternyata ngamukan, iku hakikate ndolime iku saka sing lanang dewi. Nggih. Dadi sampeyan nek seneni bojone sampeyan kudu nganggo prinsip Imam Asy'arani, adzulmu minni. Yang dolim saya, bukan istri saya. Lah yang mulai bayangannya bojone sampeyan nggawa duit, lah ternyata mulai kosongan. Kamu kan ya wajar lah ya. Ora usah sampeyan terus kerja wis pegel-pegel ora usah nggih. Sampeyan nek pengen dadi apa? Dadi wali nggih. Tapi nek bakat wali iso, nek ora bakat wali banyu gak iso ya.
Wasabu. Wasabu lan wong enom duna syaihi ora kok wong tuwa. Kadang sing tek terima tobaté, sing tek wae kesempatan tobat iku wong enom, sing tuwa malah ora. Nggih. Fa in dofirta mongko lamun merkole sapa sira. Fa in dofirta mongko lamun merkole sapa sira biya kelawan taubat faqad ahabba. Mongko teman-teman seneng ka ing sira Allahu sapa Allah. Allahu sapa Allah. Liqauli ta'ala krana dawuh Allah taala innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Innallaha satune Gusti Allah iku yuhibbu remen sinten Allah, seneng sinten Allah at-tawwabina ing pira-pira wong kang tobat wa yuhibbu lan seneng sinten Allah al-mutatahhirina ing pira-pira wong kang sesuci. Al-mutatahhirina ing pira-pira wong kang sesuci. Dadi nek iso ya sampean ya aja lepas saka suci. Sahabat Bilal bin Rabah, okay. Di antara keistimewaannya selain beliau menjadi muadzin Rasulillah, tukang adane Rasulullah, itu Sayyidina Bilal bin Rabah nggadahi keistimewaan yaiku nek bar wudu mesti nglakoni salat rong rakaat. Sampai sahabat Bilal iku nate diimpekno Rasulullah. Jadi Rasulullah ngipi swara sandale sahabat Bilal iku wis ning gone swarga. Swara sandale. Nek swara sandale wae wis ning gone swarga, iku berarti pertanda sing duweni sandal yang ning gone apa? Swarga. Setelah Rasulullah itu ngipi, kemudian menanyai sahabat Bilal, awakmu iku duweni amalan apa? Kok aku nggih bengi ku ngipi swara sandalmu wis ning gone apa? Swarga. Jawabane sahabat Bilal, kula mboten gadahi ngamal napa-napa. Kula namun gadahi amalan nek mantun wudu ngelampahi salat rong rakaat. Wis ngono tok. Iku rutin, angger bar wudu ngelampahi salat rong rakaat. Utawa disebut salat ba'dane apa? Wudu. Barokah ngono tok iku ternyata sahabat Bilal ternyata min ahli apa? Min ahli jannah. Iki barokah wong sing seneng sesuci, nggih, sing seneng sesuci. Dan masih banyak faedah-faedah yang lainnya yang kaitannya dengan bersuci. Mulane aja sampai sampean remeh. Kaitane bersuci mbok iku cewek mbok apa aja sampean remeh. Di antara yang nate disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana wong disiksa iku gara-gara nek cawi ora resik. Pernah Rasulullah bersama para sahabat itu melampah ketemu karo kuburan loro. Kuburan loro itu ternyata karo-karone penghunine padha-padha disiksa. Kemudian Rasulullah memerintahkan sebagian sahabat jumpokan pelapa kurma. Diambilkan pelapa kurma oleh sahabat, kemudian dibelah jadi dua. Yang satunya ditancapkan di kuburan yang pertama, yang satunya ditancapkan ke kuburan yang kedua. Kemudian sahabat ada yang tanya, kenapa wahai Rasulullah kamu melakukan ini semua? Jawabannya Rasulullah, orang yang berada di kuburan ini dalam kondisi disiksa yang disebabkan oleh dosa yang dianggap remeh. Yang pertama, iku nek istinja, nek peper, nek cawi, ora patek resik. Nggih, sampean nguyo terus ipit tutulno watu bapak ya. Akhirnya pada peduli. Lah goro-goro ngene iku ternyata akhirnya untuk siksa kuburan. Sing kedua, untuk siksa kuburan iku goro-goro kebiasaane adu domba. Nggih, dadi anggere ana wong tekdu, anggere ana wong tekdu kon tukaran. Iku akhirnya untuk siksa ning gone apa? Kuburan. Nggih, dadi iki pentinge innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Nggih. Lah di antarane meneh wong sing ning kono tek senengi kalian Allah Subhanahu wa taala yaiku warajulani tahabba fillah ijtama'a alaih waftaraqa alaih. Yaiku ana wong lanang seneng gara-gara Allah.
Nek kumpul yo faktore Allah, pisah yo gara-gara apa? Allah. Kayak majelis ini kan ngono. Sampean kumpul yo gara-gara ngelmune pangeran. Engko bubar yo gara-gara bahasane ngelmu wis bar. Ora rasa-rasane wis bar boten. Tapi gara-gara apa? Kajian ilmune wis bar. Iku warajulani tahabba fillah ijtama'a alaih waftaraqa alaih. Wong lanang loro kumpul dasarnya adalah Allah Subhanahu wa taala, kumpul ya krana pangeran, pisah ya krana apa? Pangeran. Mulane iki pentingnya sifat mahabbah. Tapi yang perlu saya jelaskan ini nanti dijelaskan oleh banyak ulama. Di antaranya yang terlepat di Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau mengomentari hadis tentang almar'u ma'a man ahab. Okay. Almar'u ma'a man ahab. Eleng-eleng ya. Dadi hadis iki nek cara versine Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, fi hadzal hadis targhibun wa tarhibun. Dalam hadis almar'u ma'a man ahab, orang nanti akan bersama dengan orang yang dicintai, itu sebenarnya ada kabar bahagia tapi juga ada kabar yang menyedihkan. Jadi pada saat itu Rasulullah itu sedang ngomongi para sahabat, lagi fokus-fokus ngomongi para sahabat, ternyata ono wong duwe so, nek cara wong saiki istilah ya primitif, ujuk-ujuk ngadeg. Takok ning gone Kanjeng Nabi, mata saah, kiamat kapan Kanjeng Nabi? Poidene yo. Mata saah, kiamat kapan? Kanjeng Nabi tidak langsung menjawab tapi balas bertanya, ma'adattalaha. Yang engkau persiapkan untuk berjumpa dengan hari kiamat itu apa? Jawabannya sahabat sing takok mau, saya tidak menyiapkan banyak sholat, saya juga tidak menyiapkan banyak puasa. Yang saya persiapkan cuma satu, kulo namung seneng jenengan tok. Setelah sahabat itu menjawab demikian, kemudian Kanjeng Nabi mengatakan almar'u ma'a man ahab. Orang nanti akan dikumpulkan bersama dengan orang yang dicintai. Tapi komentarnya Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad ternyata fi hadzal hadis targhibun wa tarhibun. Dalam hadis ini tuh ada kabar bahagia, tapi juga ada kabar yang menyedihkan. Bukan hadisnya yang salah boten, tapi rasa cinta kita itu kepada orang yang baik utawa sing elek. Nek sahabat seneng Kanjeng Nabi jelas, wong sahabat. Repote kita iki lho, seneng Kanjeng Nabi itu berapa persen? Coro gampangane sampean duweni sifat seneng. Sing 50% kanggo bojo. Sing 30% kanggo anak. Coro nisbate sampean seneng Kanjeng Nabi kari 20%. Kalau kita kalkulasi yang seperti ini, kira-kira kita itu nanti dikumpulkan bersama istri kita atau bersama dengan Rasulullah. Nah inilah yang dikhawatirkan oleh Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Benar hadis orang itu nanti akan dikumpulkan bersama dengan orang yang dicintai. Tapi orang yang dicintai itu siapa? Nek sahabat seneng Kanjeng Nabi jelas itu. Enggak mungkin para sahabat benci Rasulullah. Coro senenge mesti totalitas. Tapi kita seneng ning gone Kanjeng Nabi itu berapa persen? Engko nang jangan-jangan 10%. Iku ora sempurna 10% niku. Jadi hitungan 10% paling te global no asli ya 9%, berapa asline. Akhirnya te global dadi 10%. Yang 90% ternyata cinta kita kepada dunia. Mbok iku bojo, mbok iku anak, mbok iku duit dan seterusnya. Lagi cara hitung-hitungan, kita iku sok bentek kumpulno karo bojo, karo bondo, karo anak, apa dikumpulno karo Kanjeng Nabi. Mulai sangat khawatir Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Karena banyak orang-orang yang pada saat itu erane Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad tanya tentang hadis almar'u ma'a man ahab. Dan nek boten lepat Sayyidina Abdullah bin Umar. Sayyidina Abdullah bin Umar iku juga nate komentar tentang hadis almar'u ma'a man ahab. Komentare beliau, tandane sampeyan kuwi seneng anut sing sampeyan senengi. Mulane ana siiran al-muhib liman yuhib muti. Orang yang cinta itu pasti akan mengikuti orang yang dicintai. Nisbate Kanjeng Nabi salate sregep, sampeyan nek pengin niru Kanjeng Nabi ya salate sing sregep.
Nek nisbate salate ora iso sregep kaya Kanjeng Nabi, ya mergawene kaya Kanjeng Nabi. Ora tau curang. Ngono lho ya, dan seterusnya. Nisbate sampean poso nek pengin nurut Kanjeng Nabi nggih monggo. Peluangnya banyak. Yang jelas yang disampaikan oleh para ulama, kita tetap harus punya mental piye carane niru Kanjeng Nabi, mengikuti Kanjeng Nabi, tapi kita harus sadar diri. Artinya, sampean berusaha semaksimal apapun itu tidak akan mungkin mirip apa yang dilakukan Rasulullah 100%. Jadi 90% masih bisa, tapi 100% sampai niru Kanjeng Nabi jelas tidak bisa. Yang kedua yang disampaikan oleh para ulama, piye carane kita memiliki sifat bangga seperti kebanggaan yang dimiliki oleh para sahabat. Sayyidina Umar, sekelas Sayyidina Umar itu sedekah kan pirang-pirang. Tapi beliau itu nate mengungkapkan rasa senenge beliau, banggane beliau itu gara-gara bisa wudu koyok wudune Kanjeng Nabi. Jadi pada saat itu Sayyidina Utsman iku nyeluk salah siji murid beliau. Mrene cung, cara gampangane cara Jawa ya ngono. Mrene cung, tak warai wudu koyok wudune Rasulullah. Aku iku iso wudu persis kaya wudune Rasulullah. Ternyata di antara yang dibanggakan oleh Sayyidina Umar ternyata iso wudu kaya wudune Rasulullah. Lah muga-muga sampean salate ya padha karo Rasulullah ya meskipun ora suwe lah. Tarawih iku nek suwe-suwe kan ya pegel sikil jarene ya. Ora barbar jarene ya. Mulane sing kilat-kilat mawon nggih, kilat-kilat mawon. Pancen ya nek kiai Jawa iku ngono nggih, kiai Jawa. Aku ning sarang pirang-pirang tahun, iku anggur posonan, iku ning sarang. Nggih. Tak eling-eling aku posonan ning omah iku sepisan Pak. Dari selama aku pondok iku anggur wayahe posonan ning sarang nggih, mondok ning sarang. Iku anggur salat mesti kelat. Gak tau nang kalem-kalem mboten. Nggih. Riyen aku ngunangi Mbah Mun isih dadi imam iku ya cepet. Nggih. Dadi aja sampean bayangno kebar imam Masjidil Haram ya macane alus ya alhamdulillahirabbil alamin makmume melayu ya makmum pedak tarawih wae ya apa kok suwe-suwekno innama yaghtabitu angin mestine pengen innama yaghtabitu angin mestine pengen bisyai kelawan suwi-wiji man sapa wong ya'rifu kang ngerti sapa man qadrahu ing kadare syekh. Wong kuwi akan mempunyai keinginan untuk menggapai sesuatu itu karena tahu kadarnya sesuatu, keistimewaannya sesuatu tersebut. Contoh niki mboten ngenyek kita tapi ini fakta. Walau badarta lamun nyebarno sapa sira al yaquta ing yakut. Al yaquta ing yakut ya sejenis mutiara baina dawabi ing dalem antarane pira-pira rumangkang. Cara gampangane sampeyan nyebarno mutiara ning gone wadah tempat mangane sapine sampeyan. Ning kono ya ana sukete. Lakana mongko yektine ana apa asairu apa gandum ahabba iku luwih den senengi ilaihim marang dawab. Sampeyan ya kolongan sapi ini sampeyan ya apa tempat wadah mangane apa makane sapi ya sampeyan wae suket karo wae mutiara engko sapi ini sampeyan tetep milah suket. Kenapa? Karena cara prinsipe sapi ini sampeyan suket itu lebih istimewa daripada mutiara. Dadi wong ku pengen ngono, pengen ngene iku gara-gara ngerti keistimewaane perkara iki, ngerti keistimewaane perkara iki. Yes. Fangdur mongko angen-angen sapa sira min ayyil fariqaini saking endine golongan anta utawi sira. Anta utawi sira. In tubta lamun tobat sapa sira fa anta minal mahbubin. Fa anta mongko utahe sira minal mahbubin iku setengah saking pira-pira wong kang disenengi pangeran. Nek awakmu tobat berarti tergolong wong sing tak senengi pangeran. Tapi wa illam tatub
Lan lamun ora tobat sapa sira, fa anta mongko utahe sira minadz-dzalimina iku setengah saking pira-pira wong kang dolim. Wis pilihannya cuma dua, satu al-mahbubin, yang kedua adalah adz-dzalimin. Orang yang dicintai oleh Allah atau orang yang dolim. Terserah sampean milih sing ndi. Nek duweni akal, duweni ati berarti ya milih al-mahbubin. Nek akale ora dienggo, duweni akal tapi akale ora dienggo, duweni ati tapi atine ora dienggo, milih mesti adz-dzalimin. Buktine kala ngendika sinten Allah taala wa taala wa man lam yatub fa ulaika humul dzalimun nggih. Wa man utahe sapa wong lam yatub iku ora tobat kono sapa man fa ulaika mongko utawi mengkono-mengkono man hum ya ulaik iku adz-dzalimuna iku pira-pira wong kang dolim. Wong kok ora gelem tobat hakikatnya adalah orang-orang yang dolim nggih. Lah padahal ning gone akhirat sok ben bolak-balik tak terangno az-zulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Sampeyan nglakoni dolim sepisan iku ning gone yaumul qiyamah, ning gone akhirat sok ben dadi pirang-pirang kedoliman. Mulane wis bolak-balik tak sampeno di mana as-sayyi'atu tajurru ila sayyi'atil ukhra. Yang namanya kejelekan itu pasti akan menarik kejelekan yang lain, nggih. Lah begitu pula kaitannya karo kedoliman. Mulane wajar ketika Kanjeng Nabi ngendikano az-zulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Satu kedoliman itu ning gone akhirat, ning gone yaumul kiamat dadi pirang-pirang kedoliman. Nek dadi pirang-pirang kedoliman berarti balesan kedoliman iku ya akeh, nggih. Wis pokoke muga-muga wong sing dadi seneng apa? Wong sing tobat sehingga tergolong minal mahbubin aja sampai dadi apa wong dolimin. Ya telatih nggih, telatih. Pancen ning donya iku latihan nggih, latihan. Engko hasilnya piye ya sok ben nek sampeyan wis mati ngono ya. Iku ketok lagi ketok apa? Ketok wela-wela nggih. Soale wong sing tewae tobat iku pirang-pirang dan pada akhirnya dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Contoh Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad kuwi wong lanang sing biyene sadurunge dadi wali ya, sadurunge dadi wali. Iku tukang ngincengan wong wedok. Ono ya? Maka aku ora nyindir sapa-sapa. Iki aku mau cerita wali sing biyen ternyata angger ana wong wedok diincengi. Oke. Iki cerita fakta karena cerita ini disampaikan oleh Al-Imam Al-Qusairi. Fudail bin Iyad pada suatu kesempatan yang menyebabkan beliau tobat itu pada saat munggah ning gone tembok dalam misi kebiasaannya yaitu ngincengi apa? Wong wedok. Iku ternyata beliau krungu ana wong maca ayat Al-Qur'an alam yakni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Yang artinya apa ya ora wayahe wong iman-iman iki wedi ning gone pangeran. Krungu ayat kuwi tok. Spontan pensiun. Kebiasaan yang selama ini dia lakukan iku tek lereni spontan gara-gara krungu ayat alam yakni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Akhirnya dadi waline pangeran. Ya, dadi nek sampean sing biasa ngincengan ya kok konangan Pak Rafiq langsung tobat. Langsung dadi wali ngono. Wonten malih Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Abdul bin Mubarak itu juga waliun min auliyaillah. Tapi biasanya aku begal. Tiap dali mesti begal. Jadi sampai ora usah kaget. Ana wong kerek sering begal bareng wis ora usah kaget. Karena kunone kuno mesti ana sing kaya ngono. Nggih. Kunone kuno wis ana sing kaya ngono. Lah pernah suatu ketika beliau pada malam hari mau begal, ternyata udan terus. Banget terus ya. Sampai pada akhirnya menuntut beliau kon leren ning gone emperan masjid. Nggih. Dadi emperan masjid nek gawe mampir begal. Lah ternyata ning gone jero masjid kuwi ternyata ana wong salat maca ayat alam yakni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Nggih. Gara-gara krungu ayat iku, akhirnya beliau tobat. Punya tekad dalam jiwanya aku kudu tobat. Karena beliau itu meskipun preman tapi paham ayat Quran. Kita gak preman, gak paham ayat Quran. Nah setelah orang yang sholat di dalam masjid itu keluar,
ketemu kalian Abdul bin Mubarak. Lah zaman biyen kan preman kan wajahnya ora terkenal. Ora kebar saiki viral. Nggih. Wong biyen kuwi dadi preman tetep wajahnya ora viral kaya saiki. Wong sing sangka jero masjid metu iku ketemu karo Abdul bin Mubarak. Nggih. Ditakoki, jenengan mboten wangsul, sing takok Abdul bin Mubarak. Jenengan mboten wangsul. Kula nek sampun nyamenten kula mboten wantun wangsul. Ditakoki kalian Abdul bin Mubarak. Lah kenapa? Iku ana begal lho. Angger dalu begal wong, padahal begale ning gone ngarepe. Akhirnya semenjak itu Abdul bin Mubarak itu tobat. Tobat ya akhirnya jadi wali yang min auliyaillah. Dadi wong wis kadung senengi pangeran koyo ngono, gampang kabeh. Calon-calon wali gampang. Ana meneh di antarane iki hadis nggih. Nah niki hadis. Dadi jelas sahih. Ana wong kuwi ngamali biasa wae. Belas ora duwe amalan istimewa betul. Beliau itu cuma hanya cara masyarakat ya dianggap wong biasa lah, wong biasa. Jadi bukan tokoh masyarakat, bukan pejabat masyarakat, boten. Wis wong biasa itu. Lah nate ono apa pang wit iku mangklung ning gone dalan. Saking khawatirnya orang tersebut melihat pang wit kuwi mangklung ning gone dalan, akhirnya pang wit tek ketok. Supaya wong sing nglewati dalan ora terganggu. Goro-goro tindakan yang seperti kutak itu ning gone hadis disebutna fasyakarallah wa adkhalahul jannah. Pangeran banget senenge banget matur suwune akhirnya wong kuwi mlebu swarga. Kok enak men ya ngamal. Asline ngamal kok enak, tapi aja babati ono lho. Angger ono wis sampe babati. Sing ganggu kira-kira nek ono wong lewat. Lah iku sampean ketok mboten napa-napa. Pancen aturan fikih ngoten nggih, dadi ono wit kok mangkung ning gone dalan, sekirane ganggu wong sing lewat utawa kendaraan sing lewat sampean ketok mboten napa-napa. Supaya gak tukaran yo sampean izin karo sing duwe nggih. Nek sampean kuwatir apa? Kuwatir tukaran. Dan masih banyak nggih cerita-cerita wali-wali Allah Subhanahu wa taala iku goro-goro amal-amal yang sederhana. Mulane tadi sudah saya katakan di antara pesene Sayyid Zainal Abidin beliau ngendikano ojo sampai kita ngremeh amal soleh meskipun amal soleh kuwi cilik. Jangan-jangan Allah Subhanahu wa taala iku ngedono ridhone pada saat orang itu melakukan amal soleh yang sangat kecil. Ya cara gampangane mau ya. Biasane kabeh wong ku sedekah 1.000 sampean sedekah 2.000. Ora usah sampean cilik ati. Jangan-jangan sampean sing entuk ridho, sing 100.000 ora entuk ridho. Gara-gara sing 100.000 malah gone kanca-kancane nggih. Nggih. Mantap dzafira wa man lam yatub khasira. Wa alam. Maulaya shalli wa